Duren Pringis. Kedadéan iki dialami déning penulis udakara setahun kepungkur. Nanging lagi saiki crita iki tak unggah ana kene supaya bisa dimangerteni déning para sutresna kabeh. Rikala semono aku duwe kanca tunggal pekarangan jenenge Moko. Moko kondang minangka bocah sing kendel jalaran dheweke iku ora percaya marang bangsa lelembut. Omahe cedhak daleme Mbah Sastra, ora adoh saka makam pahlawan pojok desa. Pernahe sak kidul kebon duren. Ngendikane Mbah Sastra akeh bocah-bocah sing nate diweruhi glundung pringis ing daerah kono. Wujute arupa sirah menungsa tanpa gembung, kang mringis lan gleweran getih gegirisi. Nebar gondo bosok ndulek irung lan metune biasane parak wayah surup tumekane wengi. Waktu iku glundung mringis sok ngaton saben malam Jumat. Apa maneh ngepasi udane riwis-riwis kang bebarengan karo swara jangkrik mecah kasepen. Kadangkala banjur keprungu swara manuk gagak sesautan. Iku kabeh aweh pratandha yen wengine sepi mamring njalari githok krasa mengkirik. Senajan grimis, Moko bali saka omahe budene nganggo sepeda motor bebek. Anggone numpak sepeda motor ora pati banter, merga grimise mung tletik-tletik lan wektu iku uga durung bengi banget. Ketambahan dalane wis aspalan, dadi kepenak anggone numpak sepeda motore. Durung nganti tekan protelon pojok desa, dheweke weruh ana bakul duren ing pinggir dalan. Wah, kebeneran aku lagi kepengin mangan duren. Karo meneh mau lak disangoni duit saka budhe, tak nggo tuku duren wae. Mangkono batine Moko. Sakwise Moko mandeg lan mapakake sepeda motore, dheweke nuli ndodok ing sandinge tumpukan duren sing katon kuning nemsemake, bunder gedhe-gedhe lan nebar gondo arum marakake Moko tambah kemecer lan ora sabar anggone arep ngiras duren sing dadi buah klangenane iku. Pak, nyuwun dibikake durene sing paling gedhe nggih. Bakul duren sing nggawa caping kuwi mung mantuk. Nuli buka salah siji duren sing gedhe nganggo peso. Banjur diwenehake Moko. Sinambi nyomak nyamuk nglamuti punggi durene, Moko apa maneh. Kalian dipilihake malih 3 glundung, Pak. Ajeng kula beta wangsul sing manis kados niki nggih. Bakul duren iku mung mantuk maneh. Moko sajak ndemenakake banget anggone ngiras durene. Ora krasa wis mek entek sak glundung. Banjur glegeken karo ngelus-elus wetenge. Pak, radi cepet nggih. Niki pun surup lan jawah grimis. Mboten kok kula ajrih, nanging kula samar. Mangke jawahe saya deres. Wong kula niku mboten ngandel nek kalih bangsa memedi. Paling niku lak apus-apuse tiyang sing gadah kebon duren supados kebon durene mboten disambangi maling. Lak inggih ngoten to, Pak? Bakule duren sing dijak ngomong mung mantuk maneh. Moko ora gagas nalika pitakone sajak ora direwes karo bakul duren iku. Mbok menawa wae dheweke bisu. Batine Moko. Nanging dumadakan irunge Moko mambu gondo kang bosok.
banger ndulek irung nganti wetenge krasa mulek-mulek arep mutah. Banjur dheweke takon marang bakul duren iku. "Pak, niki mambu napa to? Kok bosok kados ngaten?" Bakule duren meneng wae sajak ora krungu pitakone Moko. Banjur Moko ngambali maneh kanthi seru. "Pak, Pak, niki mambu napa to?" Durung rampung anggone takon, saebo kagete Moko. Nalika bakul duren ing ngarepe sing maune ndingkluk nuli ngatonake prahupane. Sing jebul raine rata, ora ana mata, irung lan lambene. Keringete Moko sakala gembrobyos. Getihe kaya mandeg ana ubun-ubun. Ora mung cukup semono. Banjur Moko weruh duren sing ana ngarepe wis dudu wujud duren maneh. Nanging wujud sirah menungsa sing getihe dleweran. Pongge sing mau dicekel banjur malih dadi mata menungsa sing nyenyeh gegirisi. Wewujudan gegirisi sing ana tangane mau enggal diuncalake. Awake ngoplok, sikile wel-welan, dengkule lemes. Moko tiba njengkang. Selangkangan kathoke katon teles. Ing kahanan mangkono iku Moko mung bisa pasrah karo lambene dremimil nyebut, "Gusti, Gusti, nyuwun slamet Gusti." Panyawange malih blawur. Sabanjure pet ora eling Moko semaput. Esuk dina candhake kahanan protelon pojok kampung iku umyek. Nalika sadar, Moko wis ana daleme Mbah Sastra. Dheweke ditemokake kahanan semaput dening tukang ojek sing arep mangkal ana ing protelon iku. Banjur digawa ana ing daleme Mbah Sastra. Sawise diupakara banjur diterake mulih. Sawise kedadian kuwi, Moko malih dadi bocah kang kusuk anggone ngibadah. Jalaran dheweke wis nyumurupi dhewe kuasane Gusti kang kuwasa nyiptakake ora mung bangsa menungsa nanging uga makhluk-makhluk liyane. Saben-saben liwat protelon pojok kampung, kuwi maneh Moko tansah ndedonga lan ora lali atur puji dumateng Gusti rikala paring keslametan marang dheweke saka paekaning bangsa alus. Cutel.